Cita-citaku gur siji pengen ngislik awakmu ge wis eza ampun Mas kuwi lho wong lek gampang nafsunan terus nafsu ini nggak terkontrol ya ngono kuwi ya toh gur arek ngislik tok wis ngerti rasane bar kuwi terus ditinggal lunga terane wong lanang ki nggak ada realisasi ya toh wis dipenakne peline sing ngidoni ya toh bar dipenakne ngidoni biasane ngono kuwi terus ninggal rabi karo liyane karena jiaran. Pilih yang besar tapi pendek atau kecil tapi panjang. Duh, pilihan yang sulit menurut saya. Lek misalnya dikon milih sing gede tur endek samarku ora. Tekan lek tekan buri. Arep milih sing cilik dawa kok yo gor marai loro Mas. Lah terus ngene iki aku mau kayak pilihan sing model ngene iki aku terus kon milih sing ndi jajali. Kon milih sing ndi? Lah saiki tak takon Mas ngene iki modele sing ndi? Sing gede, bundek pendek, apa sing cilik dawa nglancir Mas Percuma lek gede, tapi enggak berurat, enggak berotot. Mana enak.